Masak mode cetik geni gawe pawonan. Mergo ndelok nek buritan kayune kok akeh gek garing-garing. Emane malah ora digawe mesti gapuk kabeh. Ya wis tinggi masak ae. Nah, iki mau lek ku ngetim wis mateng, terus lanjut arep bakar iwak pitik. Iki lek nggawa Mas bojo lek oleh ko mancing. Alhamdulillah rezeki, beras rezeki, pitik rezeki. Terus iki mau ya oleh lombok ijo rezeki. Ya Allah alhamdulillah mendino enak ae rezeki ya. Nah iki bumbu sing tinggi bakar wis tak goreng ini iki yo guys. Terus lanjut tak ulek. Iki wis tak wene uyah karo gula pisan ben penak lek ngulek. Nah, bar ngono lanjut ditumis, diparingi banyu. Terus dicemplungi serai karo godhong jeruk. Terus lanjut tak tambahi kecap manis. Iki lek aku mesti sing akeh. Nah, terus pitike dijegurne yo guys. Iki mau wis tak godhog. Nah, kuape dijegurne pitike terus diudek-udek sampai rata. Jadi engko lek wayang bakar ndak usah ngolesi. Iki wis rata kabeh. Nah, lanjut gawe bakaran sing super estetik yo guys. Gawe kayu ngene iki lho yo. Tenang ae iki mau wis tak umbah. Mergo bakaranku ngono kae iki wis tayang-tayang ki aku urung tuku meneh ya wis gawe kayu wae. Nah, lanjut pitike dibakar ngene iki. Oke, lanjut gawe bumbu sambele yo, guys. Iki terus tak goreng. Nah, bar ngono terus tak ulek, nggak usah terlalu lembut, rodok kasar-kasar ae. Terus dicek rasa. Tara, wis dadi guys, iwak pitik bakar, segone tim-timan, sambele tomat karo terasi, terus enek timune. Iki masih omek ngene yo enak loh guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.